Kula nuwun sewu, lajeng kenging menapa? Menawi tetela mekaten lajeng kadang kula ipe Yayi Haryo Suman matur bilih Pandhawa sampun pecah. Lah iki. Ya kaya ngono kuwi hambek para wadul sing gawene nglincipi carang papak. Nyebar wisa lan racun. Nek rasamu piye Destarata? Lugunipun kula pitaya sawetahipun anak-anak kula Pandhawa sampun pecah. Sababe sabab nalika semanten wonten kuwanda cacahipun 6 ingkang setunggal pawestri ingkang jaler gangsal. Menika cetha kuwandanipun anak-anak kula Pandhawa miwah Yayi Kunti Nalibrata. Oh, dadi kowe percaya? Inggih kula pitaya Pandhawa sampun pecah Pemban. Jaja muntaplerki netap duka Yayasini bijajabang mawingo-wingo kumedhot padoning ati netra kocak ngundarandir Gong ilahing awit namastu namasida Druna kula penemban kowe wis nocokke rasa kelawan Begawan Bisma nggih sampun kotak ati entlenging batinmu lan ora ariken jagatmu padakno karo Resi Bisma. Sampun penemban. Kinten kula mboten tebih. Kula pitaya nek Pandhawa sampun pecah. Durna kemawon sing kudu dikukut sak mangke. Ning kula pitaya Pandhawa tasih gesang. Kunti Reneo. Samar pamoring suksma Mira ingsun prihatin waspa gong mijil dudatan po karya sangkang rinemekan Gusti
gelung rinu sak arnyo jagat Hyang Agung Kang Murba Misesa Bawana nadyan kabanjuta pun Destarata kula mboten badhe suwala minangka lintuning kalepatan kula dewa kebangetan temen jebul ora mung wuta mripatku nanging uga wuta batinku tenan. Pandu. Muduna saka kasuwargan sedhela. Tili ana anak-anakmu Pandhawa lan bojomu si Kunthi ibu kang utama. Aduh mati tenan aku. Aku arep ngucap apa? Ya iki wae. Nggonku mung tansah ngugung kekarepaning anak satemah dadi wong Bambung kepaung Sata Kurawa kabeh dadi wong rusak. Rama Penemban kapejahana kula kewala nyatanipun Yayi Kunthi lan Pandhawa tasih sugeng Rama Penemban. Aku ora wenang paring pidana. Sedarata, nadyan kowe ora weruh ning nyatane kowe bisa ngrasake tekane Kunthi, Puntadewa, Bratasena Permadi lan kembar. Kakang Adipati pangabekti kula mugi katur mati tenan aku. Adipati Puntadewa ngaturaken pangabekti, Arjuna ngaturaken sembah. Wah, bektiku katura Destarata bapakku. Wah, pangabekti kula katur nggih. Wah. Sakala tatanana ingkang sami kuwawa hangucap dupiri Sang Adipati Destarata mandhap saking dampar garuyah sigra hangrangkul Sang Dewi Kunthi keket hanglus-lus lungsening Sang Puntadewa tambuh sotaning kalih hanggendong Tyaswi gena remuk rempu kaya dadi rempon tiase kaya sinigar jejantunge. Aduh, mati tenan aku Kunthi. Apuranen aku Kunthi. Yen wis mbok apura gage ngono patrem jojohna dadanipun Kakang. Kakang Adipati, mbok inggih sampun. Kula sowan mriki mboten badhe damel ribet. Anakmu Puntadewa iki inggih Adipati. Oh, Pandu.
kowe wis ndisiki mati. Si Adi ora bisa nyipati anak-anakmu. Pangabekti kula katur kowe Janaka jare wong bagus. Lumaing bumi kruping langit ora ana tandinge. Restarata bapakku bektiku katur. Aduh Bratasena. Kakang. Inggih Bratasena menika ingkang krida nalika semanten wonten tengah-tengahing latu. Geni murup mangalat-alat kula Puntadewa Permati lan kembar dipun geret dipun gendong lan dipun sunggi istunipun waleh-waleh menapa kakang sareng saged lumumpat-lumpati dahana ing mriku wonten tiyang sudra setunggal dipun tangleti naminipun Demang Purocana. Piyambakipun dinesek dening anak kula lajeng ngaku bilih sejatosipun piyambakipun ingkang dipun dawuhi yasa bali gala-gala lan sasampunipun kula lan Pandhawa kepati nendra wonten salebeting bali gala-gala inggih Demang Purocana menika ingkang dipun dawuhi ngobong. Pancen perkawis menika sampun dipun sengaja. Inggih labet saking niatipun ingkang rayipe inggih menika pun Harya Sengkuni inggih Harya Suman ingkang darbe sedyawon badhe ngicali kula lan anak-anak kula saking lumahing bumi Astina mriki Kakang Dipati. Oh. Aduh. Kocom taplir kinetap duka yayah sini pijojo bangawingo-wingo Mitra kocak ngundarandir. Wah. Wis. Wah, druhun tenan kowe Sengkuni. Rama Pemban nyuwun pangapunten lajeng kados pundi perkawis kok kados mekaten. Bisma iki kang minangka dadi pasekseni. Ucape Kunti bener, ora luput. Setemene Kunti ora bakal matur apa-apa ning ngersamu nanging kaparenging dat sing murwing dat reh ning nyatane ora ana ala tumaming becik saiki kewiyak wadimu. Mangsa bodho anggonmu bakal madangke kahanan iki ngelingono. Kurawa ya darah Saptawarga, Pandhawa ya darah Saptawarga. Sengkuni, werene. Druhun bangsa telek wis umah. Kowe biyen saka Plasa Jenar katut rene melu Mbak Yumu mergo Mbak Yumu Gendari iki dadi bojoku. Mbak Yumu tak pek bojo. Kowe melu tak kukup ana kene. Gaweamu supaya momong anak-anakku Sata Kurawa dadi becik, dadi apik. Ning aja mbok pulang dadi wong seneng memateni. Aduh, Sengkuni. Sing mbok tandur mung rasa gething keburu sengit. Sing mbok tandur mung rasa memungsuhan. Mula dadine ya kaya ngene iki. Anggep apa kowe kok wani gawe cara mateni Pandhawa Drohon. Negara semene Jembare kuwi mung titipan Sengkuni iki titipane Yayi Prabu Pandhu Dewanata. Aku iki dadi ratu mung wakil makili Yayi Pandhu sing wis ora ana saksuwene Pandhawa isih cilik-cilik.
Nek wis gedhe tetep negara iki diwenehke menyang Pandhawa. Lah kok dadi kowe bangsat elek? Kowe gawe reka daya cilakan ning Pandhawa anggep apa? Nek donya iki ana Sengkuni genep 4 mesti bakal kiamat. Aduh, Gendari. Kowe duwe adi kok kaya ngene. Iki dudu menungsa nang kesusupan setan iki, Suman. Kakang Dipati. Kowe nggih sampun sanget-sanget anggen paduka ndukani dhateng adi kula. Mboten sawetahipun paduka menika lepat. Dadi kowe seneng nek anakmu dadi ratu sleggang-slegeng, keceh bondo, lungguh sila tumpang sikil edek, ning ancik-ancik Pandhawa. Yo kowe seneng. Sampun dados jejibanipun tiyang sepuh paduka menika bapakne Sata Kurawa. Sampun sak mesinipun mulai paduka ngupaya kamukten kangge putra-putra paduka Sata Kurawa lho sinuwun. Golek kamukten kena ning aja ngitak-itak karo sedulur. Aduh, mati tenan aku. Sengkuni. Kelawanten pengendikan ngadawu. Bangke nenem sing mbok wenehke aku dek mben kae sapa? Ayo kowe omong Sengkuni. Gage. Bangke cacah 6 jarene 1 wedok sing 5 lanang. Sing mbok akokke Kunti karo Pandhawa. Kae sapa? Menika iya iki Pandhawa jek urip jek utuh. Melek mripatmu Nolehara Pandhawa jek utuh. Tegese kowe mateni wong sing mbok cemplungke geni. Kowe ngaku Sengkuni, ngaku. Orang ngaku gecek dasmu. Nyanti mau? Kesah. Wah, druhun. Bakune bangke cacah 6 mau dudu Pandhawa. Dudu Pandhawa karo Yayi Kunti. Iki Yayi Kunti isih urip. Sampun to Kakang Dipati, kula nyuwun pangapunten. Kula sowan mriki namung kepengin nambani raos kapang kula dhateng paduka miwah kadang-kadang kula. Iya semanten ugi kula Kanjeng Modipati. Bratasena isih ning kono. Isih aku ning kene. Kunti, rungokno. Aku duwe penemu Kurawa mukti, Pandhawa uga kudu mukti. Kula sowan mriki mboten kepengin badhe nyuwun kamukten Kakang. Ora, aku ngerti yen to jiwamu luhur. Aku weruh. Ning iki saka rasa pangrasaku dhewe. Kanggo nyapih kahanan iki supaya Pandhawa karo Kurawa upama ngadeg padha dhuwure, upama ndodhok padha cendheke. Rama Penemban, piye Destarata kula nyuwun pangestu. Kula badhe peparing dumateng Kunti sak anak-anakipun inggih menika wujudipun alas ngrentani nggih Wanamarta. Senajan masih wujud wana nanging jembar hangilak-ilak prasasetan pewagut. Kula lilakaken dinten menika dhateng Kunti sak yoganipun supados yasa lan bebodra kutha enggal negari enggal wonten ing papan mriku ingkang dipun ajab saged tetep Pandhawa mulya gemah ripah lojinawi. Kakang Dipati,
Kula ngaturaken panuwun nanging babar pisan kula sowan mriki mboten badhe nyenyuwun. Namung kewala lajeng kepareng paduka kados pundi. Aku percaya sakmutuhe lamun tok anak-anakmu kabeh kuwi wong perwira. Mula kang saka kuwi mangsa bodha Gundi kabeh Purbawasesana kowe lan sak anak-anakmu kabeh ya Gundi. Lang-lang ramian ingkang sasongko kumenyar mangrengga rumeng puri Dipati inggih ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Puntadewa kula wonten dawuh wa Bratasena apa Permadi kula wonten dawuh lan si kembar kang isih cilik kula wonten dawuh wa kaya sana trontong-trontong sulak ing pepadang mangsa bodho kahanan iki kabeh ya nggih tak percayaake piye cara 1000 cara kang bakal mbok tindakake yen to mbutuhake perbeya grobak ana kaya wedhi tawunen kaya banyu bondo brana pices negara Ngastina kanggo yasa kutha enggal ingkang mapan ana ing papan alas mertani. Nuwun inggih Wadipati. Ya ngestokke dawuhmu. Lan maneh ya nggih Mbah Mutalkanda Bisma mung mekas marang sira lan uga sira Kunti inggih. Tetepno pangestimu kang prayitna ngati-ati. Tekaning kanugrahan gedhe mono mung kudu kanthi cara jinangkah njangkae kudu nganggo lakuning dharma darmaning satya utama. Mapan ning bumi ngendi wae junjungen budayane tepunga karo kang padha cikal bakal kang mapan ning kono sayekti sira bakal manggih yiwana. Yang lungeng kadung mangkong Tawaku sawangen jagate Bratasena nganggo netra batin yen to isih padhang tetrawangan bakal aku kasembatan mulyake Babu Kunti Puntadewa kakangku jlamprong lan kembar. Ya ora ana peteng babar pisan padhang jinglang bakale kang mbok sandang nggih budhalo Bratasena. Gendar. Kaya ngono kuwi lho dadi ibu sing becik ki ngono.
ora wegah mapan ana dadah. Ora cilik ati dipamrih pati. Aku mbiyen duwe pepenginan kaya Yayi Prabu Pandhu duwe anak mung sethithik. Nyatane tenan anak ki nek mung sethithik panggula wentahe Permati dasare ibune ibu kang utama. Aku mbiyen wis tau kandha karo kowe, aku mung kepengin duwe anak loro rane telu, munggah-munggahe oke-okehe nenem. Ning dapurmu jak leren sewengi wae nesu kowe. Anak kok 100. Nyatanipun nggih. Sedaya menika saking paduka mboten saking kula. Ya. Ning mergo aku nuruti karepmu. Rama Brahman. Kados titipun ning gati, titi mangsa menika kula sakwetahipun namung cumadong dawuh. Destarata ya. Yai Druna, kula wonten panjenengan dawuh, Mbah. Ayo meminta marang panguwasan ing dagang Murwing Dat. Muga-muga dinirgakno Kang Yuswa kang sedya hayu tansah manggi ora hayu. Ngeslakno kita gagaran santosa warta Ku
semangat no iya. Ben ora pang. Wang. Lah iya. Ya sak para pirane jeneng ya piranti mbok elek-elek ning nggo dhewe no. Iya. Ya ora elek wong wayange wis digaweke sing prada emas. Monggo saiki emas si larang regane. Iya. Ketoke nek disawang kon jaba ya mung kaya ngono niku pradane saka emas. Iya. Ora jeneng ya pamer wong pancen cara-carane wong tani wayang gamelan ki pacule, arite ya sing dienggo makarya. Ya sak bisa-bisa ya sing standar ngono ya no. Iya, Mas. Heeh. Wah matur sembah nuwun dene nalika semana benane Bapak Kepala Desa ing Tarokan Kecamatan Tarokan ing Kabupaten Kediri nimbali aku karo simak. Heeh. Aku ya kaget kok ya temruntun. Saka kidul biyen saya ngalor. Iya. Dek ndak eneke ya lagi ning kidul kono. Iya, saiki ngalor. Iya. Sesuk let sedina ya ngalor meneh ning Loceret. Ya jangkep ngene iki. Ora jangkep. Ini dikepiye wae wong ditresnani karo sedulur ya awake dhewe. Ya melu-melu ndedonga ya nok. Iya. Wis marambah makaping ya mak tur ya dadi sejarah wong biyen aku midak Jawa Timur sepisanan kuwi ana daerah kene biyen. Heeh. Mula ya tak eling-eling nganti sak tuwekku besok. Iya. Ora bakal lali. Nganti nyebar temruntun tekan dindi iki wiwitane ya ana daerah Grogol, Gringging, ana daerah kene. Iya. Mula kang saka kuwi ora lari nggone para paseduluran mangun kekadangan ya, Mak. Heeh. Iki bengi nganakake tasyakuran. Iya. Nyuwun marang panguwasane sing gawe urip. Lumantar acara merti dusun ya bersih desa iki. Iya. Mula kanggo nyemangati sing padha bersih desa ya diwalik pelok barang dhisik. Iya. Lagune wajib bersih desa. Iya. Nonone anonane ngono kae. Apa niku ngono kae? Iya, Mak. Ayo. Monggo. Bersih desa murehato suker sakit isane kaya ngono kuwi keagungane sing gawe urip. Iya. Biyen ki kok ya lumantar titahe Gusti Allah kok ya nyipta gamelan sing adiluhung kaya ngono ya, Nok. Iya. Awake dhewe saiki mung kari nemu. Heeh.
Mula ya kabeh mau ngucapke syukur karo sing gawe urip ki bener. Iya, dipandhegani dening benane Pak Kepala Desa lan jajarane kabeh uga saka kecamatan lan uga saka TNI lan saka kepolisian. Kabeh nyengkuyung. Iya. Ora kleru nok, najan dawuhe benane Pak Kepala Desa utawa Pak Lurah mau jarene lagi diwiwiti 2 tahun iki. Iya, nggone bersih desa, ngerti dusun lagi ping pindho iki. Iya. Ya ndelalah merga kepiye ning nyatane Gusti Allah paring berkah. Iya. Sakbubare nganakake upacara merti dusun, ketok trontong-trontong sulak pepadang kabeh uripe warga masyarakat. Becik. Wah, elok tenan. Ana kaundhakaning urip. Iya. Ya kaya ngono kuwi wajib disyukuri ya sing narapraja, ya sing pegawai negeri, ya sing swasta, ya sing para petani, para bakul lan liya-liyane kabeh padha makarya anut dalane dhewe-dhewe ning nyatane diberkahi dening Gusti nok. Iya. Mula sing baku sewijining desa, apa kecamatan, apa kabupaten, apa negara kuwi padha wae. Luwih-luwih sing dadi ujung tombake negara ya desa kuwi janji sumber daya manusiane kuwi handal lan tak sesuwun tak pepuji muga-muga ing desa Tarukan kene menjadi pusat SDM sumber daya manusia yang hebat ngono. Kene dadi nggone wong pinter, kene dadi nggone budayawan lan kene dadi nggone tenaga kerja sing handal. Ngono mak kuwi babakan sumber daya manungsa ngono. Sak banjure sarana prasarana wong urip ana ngalam donya ki bisane urip cukup ya kudu nganggo sarana prasarana. Mula gandeng ana bantuan dana desa lan liya-liyane uga pendapatan asli desa barang kuwi ana peningkatane ya mak. Iya, pembangunan sing ketok mata cetha. Dalan-dalan gasik, omah-omah becik ngono. Selokan-selokan resik. Iya. Kejaba saka SDM uga sarana prasarana uga babakan keamanan. Wah, nek aman kuwi baku pokok. Aja nganti ana konflik. Aja nganti ana tukar padu. Iya. Tak sesuwun wiwit dina iki anane mung tansah adem ayem. Dasare ya ngono. Nek kono-kono ana sing padha regejegan nyataning Tarukan kene anane mung tentrem ayem, Mak. Syukur. Najan desa cilik ning tak sesuwun dadi desa sing bermutu. Nek wis bermutu terkondang ngono, Mak. Monggo sami nyengkuyung marang programing negara lan programing pamarentah. Iya. Aja nganti cengkah lawan penemu merga kabeh ku ora dienggo sapa-sapa. Ning dinggo bebarengan warga masyarakat. Iya. Banjur kejaba kuwi uga ketahanane pangan. Wah, elok nek kene, Mak. Dasare babakan pangan kuwi nek kene diwratake tenan kae mau ana nggon kantor desa ana beras semono akeh. Kanggo budidaya, kepiye carane supaya sing miskin uga bisa diangkat. Apik kuwi, Nok. Lan ora bakal krisis pangan. Ngono. Kejaba saka iku uga rukun lan kebak tata krama. Upamane isih gedene rasa gotong royong lan manunggal tetunggalan. Piyayi kene kabeh grapyak semanak menyang sapa wae lan piyayi kene padha ngajeni karo kabudayane. Iya. Nyatane nek ana wayang kulit luwe-luwe awake dhewe sowan mrene mesti kaya ngono ku sing padha rawuh ya, Mak. Iya, Nak, iya. Ekonomi ya mlaku, dhuwit ya bisa muter merga sing padha dodol ngebaki papan desa iki. Iya. Lan uga sing pungkasan urip sakmadya. Urip sakmadya, ora neka-neka, tansah nrima, ora ngoyo lan anane mung padha jaga jinaga bantu binantu. Ora sikut-sikutan jegal-jegalan. Iya, Mak, iya, wah.
Matur sembah nuwun ya, Mak. Lan aku kuwi mung melu ndedonga. Iya, wah, jan. Mat tenan iki. Wis enek upacara, enek tumpengan, enek slametan, apa kaya ngono kuwi ya enek piwulange agama, Mak. Lho, apa-apa ki aja mbok gathukke. Tidak selalu semua harus berdasarkan agama. Nek kabeh mau nyenyuwun ki karo sing gawe urip. Tegese nek wong njaluk karo sing gawe urip ki tegese ya wis piwulang agama. Ngono, Mak. Nanging rak ana sing ora sesuai utawa ora cocok karo syariate barang ngono kae. Lho, nek aku ki ora nolak, tegese ki aku manggon ana tengah-tengah. Kowe arep nganggo aliran apa sak karepmu ning sing baku sing kudu dieling-eling mung ngene iki. Aku karo kowe dititahke utawa dicithak karo Gusti Allah ki dadi wong Jawa. Ngono, Mak. Kuwi eling-elingen. Kowe aja dadi wong munafik. Iya. Kowe iki wong Jawa, budayamu ya budaya Jawa. Budaya Jawa ki apa wae ya klebu gotong royong karo tangga teparo, semanak, nyandang penganggo cara Jawa. Basa tata krama nganggo tata krama Jawa. Kesenian seni Jawa kuwi tegese kuwi wis wong budaya lan wong ngagungake kelawan Jawane lan ora munafik. Lah engko dosa, Mak. Sing ngomong dosa iki sapa? Gusti Allah ki ora tau bedak-bedake menyang titahe, ngono. Kabeh ditresnani. Nek budaya wayangan dienggo bersih desa ki ora diparengke karo Gusti Allah. Mesti wis dibuatek biyen-biyen. Maka daerah nggonku kono ki saben desa ya ngene, ya kaya daerah lor kono Nganjuk barang iki ben desa kuwi bersih desa. Ya wayangan. Nyatane ya ora dikukut karo Gusti Allah. Oh ngono, Mak. Iya, wis ta, Nduk. Sak becik-becike warga negara sing becik, sing apik kuwi nek sing ngluhurke menyang budayane dhewe, wis ta. Ngono, Mak. Iya, wah matur nuwun, Mak. Ewadene ana saperangan sing ora gelem nampa merga pancen piwulang-piwulang tertentu ya monggo sak karepmu ning sing baku aja sok ngowahi rasa gotong royong. Iya. Upamane aliraku ki ora entuk nekane wong slametan 1000 dina wong mati upamane kuwi. Lho, nek piwulange nggonmu ora kena ya monggo, ning sebagai warga masyarakat yang baik, tegese kudu ngajeni karo liyane. Lah carane ngajeni nek diundangi ya teko nadyan kowe ora cocok. Lah ora cocok kok kon teko. Lha apa kowe urip ning alam donya ki urip dhewe. Lah enek sing guneman jare dicing ya ora apa-apa mergo duwe bala dhewe. Lho, lah ngono kuwi jenenge ya nek pancen ngono niate ya gaya negara dhewe. Rasah ning negara iki negara Republik Indonesia yang berbineka tunggal ika. Dadi kudu ngono. Nek aku ki ora tampian aliran apa sak karepmu ning sing baku wong kuwi kudu urip gotong royong sama jinamadan bantu binantu. Ngajeni karo liyane. Ngono ya, Mak. Ora dosa. Gusti Allah iso milahke oh kae sing kae. Wong sok mben ki nek wis kiamat ning kono iki padha kono. Padha ning kono iki. Di hadapan Tuhan semuanya sama. Oh ngono, Mak. Wah. Yes nek ngono aku manut bae ya, Mak. Tek ngono aku nganggo keris ki ya kenek. Ya kenek. Wong kowe wong Jawa kok dalang kok ora nganggo keris ki terus piye? Nek ora entuk apa njaluk tak dudut jojoke matamu iki. Oh entuk ya, entuk kuwi iki aksesoris busana kejawen ki kudu nganggo keris ngono kuwi cara Solo. Ya ngene iki. Kuwi busana adat Jawa ngono, Mak. Jadi kudu dipilahke budaya ki kudu diaduk-aduk ngono kuwi. Engko ndak negarane ndak dadi ora tentrem. Ngono ya, Mak. Wah, matur nuwun, Mak, matur nuwun. Lah nek kowe njaluk sugih nyang keris, njaluk laris lemu dodolan nyang keris, lah kuwi kleru. Keris ki dudu Gusti Allah. Oh ngono, Mak. Sing iso andum laris, iso andum dhuwit rejeki iki ya mung Gusti Allah. Ngono, Mak. Ning nek ngingu keris oleh diwarangi ya kenek. Kenek. Warangane diombe ya kenek. Diombe ya kenek. Ora kenek iku diombe nek mbok arep ngombe sak bodongmu.
Anggilemu nyuwun yang Gusti Allah kenek wae. Oh ngono ya, Mak. Ya wis. Matur nuwun ya, Mak. Dadi ben ora eneng sing tida-tida, ben ora eneng sing sangga runggi, ben ora eneng sing padha pleruk-plerukan poyok pinoyok. Mergo nek nganti ngono beda agama padha sulaya tunggal cerah gawe bubrah. Iya. Sing baku ya mung rukun gawe santosa. Wah wis ngerti nek ngono aku, Mak. Lah iki ana ing wulan Sura. Wulan Sura kuwi eneng sing nganggo taun Saka, ana sing nganggo taun Hijriyah, ngono kae. Nek Saka ki ora padha karo kalender Jawa. Saka kuwi wiwite taun 78 Masehi kuwi taun Saka. Iya. Hitungane Saka karo Masehi kuwi padha ya kuwi lahir bumi ngubengi srengenge jenenge nek basa Arab Samsiah ngono. Lah sadurunge wong Hindu teka ning pulau Jawa kene, wong Jawa wis duwe hitungan taun dhewe jenenge Pranata Mangsa. 12 mangsa kae. Iya. Dadi sing dienggo saiki kuwi sing endi? Taun Saka, apa taun Hijriyah, apa taun campuran. Sing akeh padha dienggo kalenderane Sultan Agung ya kuwi campuran. Jawa Islam lan Jawa Hindune ya enek. Siji Sura taun Alif 1555 dina Jumat Legi padha karo 1 Muharram 1643 ngono. Nek Masehi 8 Juli 1623 wiwite ngono. Etungane lunair tegese Komariah. Rembulan ngubengi bumi. Nek kemamu bumi ngubengi srengenge, nek Komariah rembulan ngubengi bumi kaya taun Hijriyah. Mula pintere Sultan Agung ning kono kuwi. Lho iya, Pak. Ning wuku karo Pranata Mangsa ya tetep dienggo. Wuku ki apa? Ya nanggapo lakon watu gunung ora ngerti wuku. Nek men ya wis ning kono, yake wis disiarke yake. Zaman teknologi ki malah bingungke wong, Mak. Iya, sing mesake ya dalang, dagelan bareng mesake. Saiki harus ngerakit karya seni ngono sesuk wis metu ning internet, sesuk ning anu nek jaluke meneh dadak mikir meneh, ngracik meneh. Lah iya ya. Lah iya, wingi agek ning kidul kono wis babat Wonomarta. Tekan kene kudu kon babat Wonomarta. Iya. Ning nek aku sak gaduk-gadukku, lah mbok sesuk ngalih kulon kono aku gawe beda meneh iso no. Iya ya. Ya sak beda-bedane diolak-alik karepe Pak Harto Jombang. Diolak-alik. Ya sing baku ngono wae. Iki mau sore wis ndangdutan wis apik ra jamak. Iya penyanyine ya cantik-cantik. Saiki sindene ya pirang-pirang waduh. Seragame ireng-ireng kaya wong layat. Pimpinane Anis iki mesti ngono. Nanti item lo, item. Saiki kaya dadi Mbok D Bajul. Jan iki wah jan top-top tenan iki. Kesorot lampu ya kita. Dasare ya nom-nom iya cantik-cantik. Wah. Nomor 3 kok kene kok kedepe retel. Mripate plorok-plorok kedepe wah. Nek mesem ya kaya karep-karep ora, ini mak cret. Kuwi senengane kok gatekke wong, gatekke kok. Kabeh tak gatek ya. Coba sing sisih kene dhewe. Sing ndi? Iki sisih kene. Yen kongsiya, yen kongsiya. Nento saat kongsi kundo kabeh bayane rasikan akibate oleh anane banjir sakiwa tengane becek ditanduri kantep delong
Sapa iki sing sisih kene? Nggih. Eh, Selamat malam. selamat malam Sugeng Dalu nggih. Nggih. Namine sinten, Wo? Nama saya Nela Karisma. Panggilannya Niken. Oh, niken. Iku niken. Saiki bahasa Indonesia barang. Alhamdulillah saya sekarang bisa bahasa Indonesia, Pak. Wah. Ini gayane kaya Bung Omai Rama. Alhamdulillah. Oh. Ya, malah ini. Hah? Alhamdulillah. Gayamu kaya Omai Rama lho. Niki ora irama, Pak. Nggih, omahmu ngendi asline? Grimarta Wonogiri. Oh, wong desa kemayune Raja Amak. Di sana ada tela gadak loh, Pak. Tela gadak ada di sana. Tela godhog. Bahasa Indonesianya tela gadak. Sama sega goreng. Oh, iya. Terima kasih. Semuanya. Omongane iki. Iya ora apa-apa nduk gaya kok ya. Ya tela godhog. Tela gantung apik. Mati, Pak. Apa? Mati. Lagu tela gantung ya apik. Apik wah, wah kendange njuh. Wes. Ra umum kae. Tutang. Ngono kae. Ya, iki kelas pira, Nduk? Sekolah apa? Isi Surakarta semester 7. Wah, semester 7 belum Iya, lulus. Om. Oh, luar biasa. Ngono kuwi nyeluk aku kuwi Om gitu. Cetok rada piye ngono kuwi. Kuwi cakakane semester 7 jurusan kerawitan sih. Iya, betul. Nah, cetro iso nyinden. Iya, betul. Betul sekali. Mbokmu sinden? Yes. Kuwi delondonge sinden kuwi. Iya, Nggih, bener ya. Bapakmu dalang? betul. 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 Dalang sapa? Trianto. Dalang kok Srianto rene. Trianto. Tri. Gondo Trianto. Mboten ngangge gondo, Pak. Nek nyeluk ya karo Pak Ki Trianto ngono. Nggih. Lah iki alhamdulillah kuwi isih jeneng Jawa nek nganggo Trianto. Tri ki telu. Wis karepmu sing penting isih nganggo O ki Jawa. Oh, wonten kepanjanganipun, Pak. Apa? Konto, koma Laksita. Oh. Apa? Konto, koma Laksita. Oh, konto. Ora nganggo konto. Nggih, ampun dibablasne Ora. kedah ngangge koma. Konto? Trianto Konto Laksita. Oh. Ampun dibablasne. Wis anyelke banget kuwi ya. Ya kuwi nek sing muni wong anu ya ora nganggo pedotan to nek ngono kuwi wis. Wis laksitane guwangene. Lah sing ngapiki nggih niki. Diganti Trianto Konto Pramono. Nah, kuwi ora anu penak. Sae ngangge Konto Laksita niku, Pak. Apa pakmu jek jalan? Nggih. Sak tekan-tekane nggih jalan. Ya kaya ngene-ngene anak sinden. Anak sinden kok dadak sekolah ning seni. Lah nggih, Pak, nggih. Rasa sekolah sisa kok. Nggih patut-patut. Iya. Mencari sarjana itu memang penting. Ya. Najan awake wis bisa, sekolah kuwi kudu sing tegen sing mugen, ya ta? Nggih. Dadi sarjana. Neng kono jeleh mengikuti mata kuliah ndak masalah, sing penting ngenteni tekane ijazah. Ya. Nggih. Nah, luar biasa sijine neh, yo. Saking pundi no? Nggih, wilujeng dalu, Pak Nggih. Ibu. Sapa jenenge? Dalem Wida. Wida. Nggih. Wida. Jeneng rada anyar Wida. Semester pinten? Sampun lulus. Oh, nembe mawon nggih. Saking pundi asline? Aslinipun saking Purwodadi. Purwodadi Grubukan. Nggih. Purwodadi kaya. Wah, dadah. Ndak iya leh. Ndak iya. Ngono bareng lapo? Lapo ya. Iya omongane wong kono. Nggih, mriku lahpo-lahpo. Lapo ya ngono rek. Ya kuwi wong Purwodadi. Ya men desa Mawacara ya didilokke ngono. Nah, iki nembang sik ya. Nggih. Aku tak nyoba si Niken sik. Nah. Ning aku njuk dikendangi karo adik kecil saka Kediri no. Sapa? Diki.
Iya, niki. Iya. Kemari, Alhamdulillah. Oh wis ning kono wis. Ya. Ya. Bikin apa, Pak? Kowe sing langgam apa sing jineman? Apa semacam sinom iki iso kabeh cah iki. Oh, nggih, jineman mawon. Oke, napa? Mijil ketoprak. Oke. Wah, pinter iki. Pelot. 6. Iya. Dik, hati-hati lho, Dik. Engko nek ngantek salah ora tak sangoni lho, Dik. Wah, ora mungkin nek cah iki cah hebat kok iki. Cek sakmono keplane tembal. Iya. Iki sing medeni nek turu awor kancane ku nek nglindur mesti naboki wong. Ya. Ya. Bali ngulon apa satyane kalangno Goreng